Wis ngene iki nutukno videoku sing ragat irit gaya elit. Akeh banget sing takok tutorial masang Mas, tutorial masang. Sebenarnya mek loro sih iki tok. Teng teng. Tak kayak ison dhewe. Iki Mas, tak gaekno tutoriale. Muga-muga ngerti lah ya. Tapi mergo aku males nyopot-nyopot wis ngene iki lah saeneke. Muga-muga ngerti. Nah, ngene iki. Nah, iki module tas. Nah, iki kok enak tulisane NC com no plus V min V. Nah. Lah iki kok gak usah, Mas. Iki wis gak usah. Lah. Min V iki masa. Masa. Lah iki plus aki. Nah, iki kok nang kontak Mas. Seret deh gambar kontak iki durung kontak. Kok gambar kontak ya, Bu? Ngene kontak. Nah, iki nek kabel loro, Mas. Pokok DC ya. Kabel loro. Iki kok sijine rene. Sijine rene. Wis, Mas, ngono tok asline. Wis ngono tok Mas asline. Pau enak. Masa iku mang min aki. Terus lek sampean pas kaitan masang nang module engko enek penekan sampean tahan sik 8 detik pokok sampai tap. Nah, iku kok sampean penek ping 3 tes. Baru sing nang remote iku sampean penek. Tet ta iku. Lek wis connect, wis mari. Semoga bermanfaat lah. Kapan maneh uripku enek manfaate.